yen liwat aku kelingan gubuk kae ning ati tatan luntur saya mati aku kowe Samboyo jaranan Mayangkara Apa? Niki diceklek riyen mawon nggih, Pak. Ora apa-apa ceklen. Ganjel ya, Pak. Lah mengke kula tak ngeteni kok nyantol teng susu lho, Pak. Aja wis ora usah nganggo iki. Iki kelincipen, Nduk. Oleh dolanan ning aja barang sing lincip ngene iki ndak ngeneki sakit. Ya. Iya, Pak. Oh, iki lincip ngeneki sakit. Iman-iman Jajal to, Pak? Heh? Sampeyan jajal sik to. Iya lara iki. Lek susuku ora lara, lek susumu lara. Dilanjutne kok, Pak. Oh, ora usah, Ora usah ya. Heeh, wis.
Aku Mas anu kok, Nduk. Ora mung apa jenenge kuwi aku ora mung ibumu kanca-kanca sak rombongan duwe Jolaras keuangan karo kowe suwi lho ora petuk kowe. Mila to, Pak. Heeh, ngomong ya. Pun enten setunggal tahun. Urung. Sampun, Pak. Apa iya? Kok ganti tahun kok punan. Oh iya ding ganti tahun. Ora mung aku kelawan kanca-kanca duwe Jolaras juga masyarakat yang ada di Nganjuk yang pada malam ini juga kangen kelawan sliramu kowe joget kaya ngono iki lek nyawangi mentolo ndelongot. Kanca-kanca semuanya penonton tepuk tangan dulu buat Nduk Niken Salindri yang luar biasa. Iya Pak, percaya Pak. Ancen aku ki ngangeni ya Pak. Domongi kok. Wong lanang kuwi kok nyawang kowe kok ora seneng kuwi berarti mripate njaluk diperiksane. Iya ta? Salim. Salim kene Cahayu. Jan. Iya. Cium Kak. Makasih. Mbokmu ora bakal nesu kowe anakku kok ya. Nggih, Pak. Kejaba lek aku ngambung wiwi, wah disuwek raiku. Halah kok jangankan Mbak Wiwi. Heeh. Sampeyan ngambung Mbak Opa paling ya sampeyan wis dipejahi ya, Pak. Nggih dipejahi. Mboten sah dipejahi pecah ki ambak mengke. Heeh. Heeh iki apa kecintaane bapak nyang anak ya, Nduk. Nggih, Pak. Sakmu ngene kae kanca-kanca sak rombongan Dwi Jolaras di Indonesia. Sing paling mau kangeni mesti aku. Nggih, jenengan kalih Harus apa? Ibu. Heeh. Terus kalih yagane jenengan, Pak. Oh iya. Nanang. Nah. Nanang picek mau kangeni lho. Lah kae tipe-tipe orang yang paling ngangeni ya, Pak. Apa ya? Ndak sebabe. Setia, Pak. Nanang niku. Heeh, ora bakal iso nyawang lanang Ora wedok bakal liya. iso mendua. Heeh ya. Heeh. Iya, ngomong ya. Tapi hati-hati lho, Nang. Ngapa? Kowe aja koyo Agus Buntung lho, Nang. Jangan nyapa to? Lah kok peh picak terus mari ngono njajali wong sembarang kalir. Wis jenenge menggunakan kesempatan dan kesempitan. Iya. Ya. Oh iya. Iki acarane perkawinan emas. Nggih. Happy wedding anniversary yang 50 tahun Benjane. Bapak Supardi kalian Ibu Supardi. Nggih, bener. Bu Suparmi. Ibu Suparni kalian Bapak Supardi. Wis ngrasakne satene purung. Dereng. Satene empuk-empuk tenan. Sate nopo, Pak? Sate kambing mosok sate kirik ngawur iki kok. Sate Kan kambing. enten sate sapi. Heeh, ya. Sate kambing. Sate kambing. Wah, dereng, Pak. Nggih Urung. mengke pas mandat to, mungkin nilii nggih to. Anu Bu Parmi, tulung anu diinget nggih, mengke nggih Niken Salindri. Nggih. Ampun dinget. Lah piye? Sisa ndek ingir apa-apa, Pak? Lho aja, kowe kudu. Blendrang ngono. Nggih. nggih. Matur sembah nuwun. Ditungakne Nduk Cahayu kanggo Bapak Pardi. Supardi kalian Ibu Suparni sampun nimbali kula kalian Dwi Jolaras Indonesia. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Berkah barokah. Sak bibare nanggap wayang mugi-mugi rezekine tambah akeh. Amin. Amin. Mugi-mugi saged nanggap Pak Kangko malih. Loh, putune sumben rabi ya ditanggapne neh mau ngendika kok putune. Heeh. Iya, aku wis tetep karo sampean. Putune dereng nikah. Dereng. Terus badhe dinikahke. Heeh, Putune niku lanang napa wedok? Lanang. Lah, aja lek iso aja nikah sik ngenteni Mbak Niken ngono lho. Weh, Tapi urung kenal kok ya, Pak. urung kena ya kenalan ya ora apa-apa to. Heeh. Ya, Pak. Ya aja kesusu rabi sekolah sing gedhu. Mboten, Pak, nggih. Wis nek rabi pamane wis entuk jodoh contonen Pak Pardi karo Bu Parmi. Nggih. Satu untuk selamanya. Lho, nggih, Pak. Jenengan rungokne, Pak. Lah kok iso kowe malah Biasane dalang bojone akeh malahan. Jenengan rungokne. Bapak Supardi kalian Ibu Suparni niku jenengan contoh. tak kandhane. Kowe dadi anakku lek wis suwe. Heeh. Kowe ning Kediri, aku ning Solo. Nggih. Awakmu po tau krungu dalang kangko kok selingkuh po tau krungu? Loh, Ora tau krungu to? tahu. Wi isu. Ora tau krungu. Sapa-sapa wae ora tau krungu. Mergo saking primpene ora nek wong krungu. Lah malah jenengan cetakne kok. Ora ngur guyon kok. Nduk. Perlu dicurigai berarti. Ora. Aku ki ibumu ki untuk selamanya. Nah, Yang terakhir dan untuk yang selamanya. yang pertama dan untuk yang terakhir. Ora ki yang ketiga kok ngawur iki. Yang ketiga. Astagfirullahaladzim,
tidak boleh berkata seperti itu. Lah piye toh? Aku ngomong jujur lho. Jujur, masa aku salah? Ibumu lho ngakoni. Loh, iya tapi kan dalam hati wanita itu harus diucapkan yang pertama meskipun itu yang ketiga, keempat, kelima. Ora gelem dhek malah ndarani pembohongan publik. Ora percaya takono mbokmu to? Ayo, takono. Ayo Bu, dicekel miki. Wis gak usah Bu, gak usah. Lah ngapa? Wis cukup percaya aku. Oh ya. Ya, ngene kuwi ya. Nggih, Pak. Ya, iki oke banget sing do nyuwun lagon, enek sing transfer, enek sing iya. Pokoke oke sing do ngenteni suaramu. Nggih, kula dikengken apa? Ya nembang mosok. Nembang napa? Derep. Iki mau ana sing tak wacokne sik nduk ya. Iki mau ana saka luar negeri. Heeh, uga saka Mas sapa ki mau sing transfer aku 500.000. Iki tak golekane sik. Nganti mau aduh. Kok ya kakean nomor WA ki dadi kek HP ku anyar ki dadi aku rada bingung nduk kan aku dadi. Halah HP second nek kok dipamerke. Cewek. Yo. Kuwi lek tuku lho VC aku. Iya iya. Alah sik tak golekane. Iya ta? Bingung golek tipe to, Pak? Heeh. Wis tuwek ndadek reno-reno gaipun barang. Oh ya ndak apa-apa namanya dalang kekinian. Oh iya no. Dalang generasi Z ya toh, Pak? Iya, Z apa? Generasi sekarang miliknya. Heeh, saya tak buka sik tadi. Nah, no. Saking Andri Mas, saking Bekasi. Niki titip Arto 500.000 supaya diparingke Mas Ardi. Pengen lihat Ardi ngendangi sinden Niken Salindri. Iki dudu karepku lho iki karepe karepe netizen sing barang transfer 500.000 kok saka Bulis Maksum ingkang wonten ing Den Haag. Nah, menika ki sampun transfer 1 juta rupiah. Nah, nggih. Menika kula sampun transfer Pak Kangko. Nggih, mengki kula aturaken. Ya. Ora apa-apa to, pomo awakmu nembang dikendangi Ardi ora apa-apa to, Ken. Mboten napa-napa, Pak. Ora apa-apa ya. Nggih. Anu tukang son ning di tukang son. Bandi kendange ciblon iki unggahno kene, Nduk. Mas Ardi mendekatiku. Ndak kuat. Iki ana dhuwit 500.000 kanggo si Ardi. Ya. Lah sing nyanyi, Pak. Sing nyanyi yo sampean. Heeh, ya. Mikmu iso mok kempit ngono iki lho. Ya, Pak. Ya. Ayo anu diundang-undange kene dhuwur kene. Iki minangkani pamundhut kok uga menika kula Bapak Giman Gobong, Gebang, Gondang badhe nderek nyuwun lagon bojo loro karen layar. Nggih. Ya. Kudu wis siapno dhuwit 500 wis ditransfer engko kekno si. Lah kula, Pak. Kalau kayak awakmu diparingi iki lho. Lah kalau. Nggih. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun, Bu. Nggih. Oh, niki panyuwunane Bapak kalih Ibu. Nggih. Oh, nggih, niki sing amplop saking jenengan. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Bu. Sehat selalu panjang umur ya. Napa, Bu? Foto. Foto, nggih. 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 Oh ya, sudah. Terima kasih ya, Bu. Nggih. Iya. Nggih, sampun. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Bu, nggih. Nggih. Kuwi apa pamundhute? Dari Bapak dan Ibu yang punya hajat minta gending podang kuning bersama bowonya. Yang kedua Sesi Deman, matur sembah nuwun. Oh ya. Dari Bapak Kusno Wasito di Negeria nyuwun lagu LDR ingkang nembang Mbak Niken. Iki ladrang. Oh iso ladrang. LDR ki cinta jarak jauh ki lho kan? Oh, LDRI. Love darling apa iki? Ya. Wis pokoke bangsa long adoh kuwi lho. Ayo, iki sing dhisike pamundhe sing kagungan dalem, Nduk, Ken. Apa ki mau? Apa podang kuning? Karo Sesi Deman nganggo bawa. Nggih. Ya. Napa riyen? Iki sik. Nah, sambil menyelam minum air, sing nembang awakmu, sing ngendang Ardi. Ayo, Di. Nah, ya. Luwih becik tak pateni ngono, Pak. Patenono iso tak pateni. Iya minangkani pamundhut kok. Heeh. Nggih, oh ya. Nah, ya.
Iki Bu Iin utawa Mbak Santi ya mirsani nduk kan ana ing Jakarta. Sinten Mami Santi? Mami Santi. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun. Nggih. Nanggap Agustus nggih, Pak? Agustus tanggal 1. Tanggal 1. Nggih. Ya, alhamdulillah. Nggih. Ya, ayo coba Gus. Uga saka Mbak Tia Murti. Assalamualaikum Pak E. Tia Murti Singapura badhe nyuwun lagun pujaning sih matur suwun. Nggih. Heeh, nggih. Gen ketok. Ya. Ini coba Gus. Nah, ya. Salaman sik to suwi ra ketemu lho. Alah mah aku salaman. Lah ngopo? Langsung peluk kae lho. Lah ya. Kamu makin suwi kok makin ganteng toh. Tapi ini kok ada bentol-bentol ini apa? Jerawat. Oh, jerawat. Oh, kangen aku toh. Kangen aku gak. Kangen jane. Kok jane lho. Kok nganggo jane? Wah, gejane piye? Salim dulu. Salim dulu. Gak mau aku. Ya nyanyi. Heeh, dibawani sik, Ken, karo lungguh ra apa-apa. Karo lungguh jejer ngono sitok ning Jangan gendang. duduk, Pak. Oh, jangan duduk. Oh Iya, ya. basah. Oke, basah. Nanti sudah basah Mas Ardi tambah basah gimana? Oh iya. Napa Pak? Lagune Pak? Lha ki mau podang kuning no. Oh iya iya Podang iya. kuning. Heeh. Ya. Kamu tahu podang itu apa? Pedangnya apa? Podang itu apa? Apa? Gak ngerti Kucing. aku. Loh, kucing. Nah katanya kamu ndak tahu. Podangnya apa? Pedang itu burung. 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 Burung kuning. Ya. Kenapa kok lagunya dinamakan podang kuning? Kira-kira kenapa? Lagu kita kon kowe lho. Aku gak Kok ngerti kira-kira kok. nyapu, kira-kira nyapu tak kekrek lho. Hei. Sikilmu ora iso meneng to kan? Betipis ya Oh, Pak. belet tipis. Ayo, podang kuning. Podang kuning. Tanane piye? Heeh, ya. Nadyan Nadyan wujud temong paksi ya. Bu Dwi, iki amanah saka Mas Andri ingkang wonten ing Jakarta. Diaturke 500.000 kanggo Ardi. Nah, ya, coba Gus. Nah, ya, tak bawa aja ya. Ya, kawanan. iya. Nah, kenapa? Lu cari Itu kan uang kita, ngono ta? Jarine uangku kan juga uangmu gitu. Heeh, iya. Gak mau wis aku gak tega aku nya. Tenan Yo mau. gak tega aku. Kamu gak punya HP no. Heeh. Paketan aja ndak punya no. Ngenyek. Lah kok iso ngerti lek paketan duwe? Lah aku WA ndak tahu dibales loh Pak. Oh. Njaluke langsung di WC kok. Oh iya lek di PC langsung Oh, diangkat. oh. Ya. Mas Ardi matur nuwun karo Mas Andri ingkang wonten ing Jakarta. Nggih, matur nuwun dumateng Mas Andri ingkang Nggih. sampun paring apa nggih? Tali asih. Tali asih. Nggih. Ya. Nonano. Ayo jajal anu. Halo, Pak. Halus man. Ya. Di sana sing genderi lho. Ya. Halus manis nyangsam
kenapa jauh? Ini Oh ini ada bantal ini ya Anggaran ya. Ini menghalangi loh ini Bu. Oh ini dikit berdua ya cepet no Bu. Nggak bisa. Oh pangku Mas. Ngombe alas lek ngendang. Genera jemek pokoke. Ya. Bisa gak goleki? Edi, goleki. goleki si podang jenar. Iso no. Ibu bunga ing atiku nyanding bisa Dilangkam kile. Semangat ya sayang kerjanya. I love you. I love you. I love you too. I love you Pak Kangko. Ya kono. Iya tuh. Apa? I love you Pak Kangko. Lek muni mau I love you too. I love you too. Saiki anu kok nduk kan sing sagek viral ki mesti bangsa sing apa jenenge bergandeng lho. Dhisik. Kira mesti. Oh, iya nyatane kenyataane kaya ngono mbiyen sampean karo anu kae Akbar kae yo deal iki karo Ardi deal. Terus saiki sing lagi anyar-anyaran ki sapa Lintang Kairo karo Dalang Gading Paukir deal. Ki sok bakal enek anyar meneh Dalang Kangko karo Manuhara. Astagfirullahaladzim. Sampeyan yo doyan, Mbak. Lek mendem. Astagfirullahaladzim. Iya. Tak amini lho, Pak. Aja. Lah ya. Oh, Pak Dodoi ternyata yo ngeser Mbak Manuhara to. Domongi ya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Isa maning omah wis ora krasa. Kaluyuran anggole isih tak sayang. Mobang mitarangkanku galei nora krasa isa nganti wangi.
Gecul deh, Di. Piye kan? Keplakane Ardi piye? Waduh, sangat-sangat luar biasa. Tapi terakhirnya kok ngono ya, Mas? Terakhirnya piye? Hah? Terakhirnya piye? Kayak nyendat-nyendat ngono lho, Pak. Gandang-dang piye ngono, Pak? Kamu sukanya begitu tak sayang, Bae? Agak nyendat-nyendat gitu. Saiki anu diutamakan sing aku dalam iki karo sesideman. Ganti kancane kan Mbak Reno Congpe dadi mboke. Nah, kowe ning kene diar nyandi kowe iki. Ayo, jarene njaluk tampil mamiki ra ditampilke nesu. Nyeneni aku, lek ku dandan ke sore karo dalange ra ditampilke, tampilke gara-gara penontonne wis entek. Mamiki nyeneni aku. Ayo, diwangi niken bawa sesideman. Ya. Heeh, karo mboke. Kowe japuk mboke lho, kayak anu sapa jenenge? Ya, kamu jangan cemburu loh. Loh, dapuk mboke to, Pak? Lah piye ta? Mbok tuwa no. Mbok tuwa? Oh, aku ya ndak mau nek diduakan. Ya wis, mboke, enggak apa-apa. Aku mboke niki kan mboke Ardi, Pak. Sakarmu, kowe milih ndi? Mboke Ardi. Kok iso? Tak masukin lagi. Masukin aku. Nek ora dadi mbokku, kamu ndak bisa selingkuh loh sama Ardi. Oh, ngono ya? Heeh, sikone film-film ngono kae lho. Ya, ternyata aku adalah mertua sama menantu. Heeh, ngono kae. Bagaimanakah di sana? Gelem ora karo Mak Congpe gelem ora? Nek kepepet gelem. Iki saiki gak setia iki. Lek kepepet maksudnya sak donya ki wedoke Congpe tok ya gelem. Alah, Boh, ra sida. Gak sida ngesir. Padha bolonge kok ya, Nduk ya. Mau aku, gak mau aku. Wis to, aku ki sebagai mamah ya, Nduk. Sebagai mamahmu. Tak donga rina wengi muga-muga anakku sak kaloron ki dadian ngono lho.
Piye? Jadian nih piye Mas? Jadian, kamu berdua tuh jadian itu bisa apa ora? Loh, wes kok ya. Loh. Wes ta. Pun. Apa perlu diomong-omong kayak ngono kuwi ngawur ya? Ternyata sudah jadian. Ya. Jadi kalian udah gathuk ya? Gathuk ki tembung apa to cangkemmu ilek ngono. Udah gathuk. Ya Allah, selamat ya, selamat. Ya. Wis laku dadi wong tolak seneng ta? Seneng Pak. Wis jadian tapi wis putus neh. Putus neh. Lah pirang dino? Hah? Lah pirang dino? Ukur 2 jam tok. Yalah. Pacaran nih kurang jam tok baru putus. Waduh, lah kowe rong Soalnya oleh-olehan. ndak kuat LDR. Kowe rong oleh-olehan kan? Apa? Rong oleh-olehan rong jam. Oleh-olehan apa? Yo minimal yo kiss. Ah, ndak mau, aku wanita mahal loh. Iya, betul. Ya. Ayo, sesi teman. Sesi deman iki pokoke sing ngakuan dalem sik. Nah. Wiwitane. Jan kuatet tenan ya. Heeh. Anderek sang Iya, dingleke ditatakne. Kene mae le, mae pangku le. Ayo gede kowe song. Aku. Ayo no. Ya aku tak yo ngene yo, Pak. Ya ora apa-apa genimbang. tak welek to suarane Bu. Urung to, urung. Urung, Nduk. Priya. Nyeti mae kene aja nyeti kono terus. Ngono to karo mae kok gak seneng ngono. Bagus kamulah budaya. Ya nek jejer Cungpe karo Ardi kaya ibu guru karo muridé. Nyapa kok Mas Ardi gak gelem nyawang Mbak Cungpe? Lah ngapa? Ambune Fambo. Tua kok lho. Tuwek men skifa. Apa wi ke? Ardi asline kene tegang, Pak. Aku tahu perasaanmu, aku tahu, Nak. Perasaan yang tahu perasaanmu adalah bundamu ini, Nak. Iya, iya enggak? Enggak usah tegang, anggapan nih kan kuwi adikmu dhewe le. Anu, Nek wis putus, anggapan adikmu dhewe. Rapopo? Jarno. Ya. Sowan menyang kutha Bendoro. Aku ta? Mm-mm. Bendera terus kayun selendang kuning kang saking wukir Suara kurang permono. tak tua pok ngono sak larek irung bar kok mae wae mae iki ngirit swara Nduk Gayamu. sing nom Adi pengen bawa rasa le sorone elek ora ngono karo mae dhewe nesu
karo mae dhewe nesu, karo mae dhewe. Yo. Sosok ngelokne ngono kuwi. Iki biyen nganu, Nduk. Body shaming ngono Pas mae ngandut anakku iki lanang iki biyo ning weteng ki nyaduk ora kaya sak baine bayi lho, Nduk. Masa Tenan. terus Nyaduke tekan ngisor barang. terus Amin. terus Ngidame ora sing sembarang. dirasane sampean piye? Ya biasane ibu hamil nek disaduk-saduk anake kaya kudu nguyuh ngono biasane. Nyidame apa nyidame? Ngidame terenggiling, Pak. Dadine bagus ini iki. Ning wases ngongro Hangungrom hangungrum marang bendera iya tiah sulis tiah pijar pijer ngincangake hale tampanono sik Pak Do yuk terus sesideman Congbe nih kan, ayo berdiri. Nah, luweh, yo di. Ya. luwih becik paten ana timbangan besaran Tiana Celestian rewangi sawoto marang kula putra liwat kincanging alisna gedhug Dangdute slow ya di. Nah, karo Mas Guru engko gentenan. Yuk. urip ana kutha gedhe Nadia
kasih. Engko duete karo Wardi nggon season selanjutnya iki niken generen sik karo memperkenalkan wajah baru utawa bintang baru Dwijo Laras Indonesia ya no. Oh ngono dikenalne karo Kyai Nganjuk Gendul Okva. Oh ngono ya musike siaga. Nduk niken generen sik mergo iki ora tau leren. Oh ngono awan bengi ya kudu nyambut gawe nggih. Mbah Lurah Sugiwaras nyuwun lagon podang kuning sampun ngatur saking Kades Sugiwaras Prambon. Buat teman-teman Kades yang sedang menikmati nggih saking Mbah Kades Sugiwaras Prambon Nganjuk. Ya. Musik aja disupporti Genduk Okwa supaya berdiri bintang baru Dwijo Laras Indonesia berpacu dalam melodi. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk Pak. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah sampean perdana bergabung Dwijo Laras pentas ana laladan Nganjuk ya, Nduk. Nggih. Perasaanmu piye perasaanmu? Seneng Pak Kangko. Seneng. Nggih. Ya, nyawang para pamirsa sing ukahe semene ya, Nduk ya. Lah nggih to. Ya singunen ngantian. Ini membuktikan bahwasanya penggemar Nganjuk itu terhadap wayang ki minded utawa luar biasa nggone tresna kelawan budaya. Ya, pancen ya kaya ngono. Iki mula dipamerke suaramu kaya ngapa kira-kira setelah kamu berjoget jaipongan iki tak tes suaramu kaya ngapa. Oh, ngono ya. Siap ya? Nggih, siap. Siap. Urung leh cepet-cepet rabi to? Mboten. Melanjut ke S2? Insya Allah Pak Kangko. Oh, ngono. Cita-citamu pengen dadi apa to, Nduk? Jadi seniman yang hebat. Oh betul, ya hebat. Terus sampean ki modale sing tak aturke ngarep mau, guna swara rupa iki wis kecekel, ya toh. Guna kagunan kepinteran sampean wis apa-apa iso. Swara ya becik, rupa ya ayu. Kowe karo Gusti Allah diciptakan seperti itu, kudune bersyukur. Wong wedok-wedok barang lho, sing ayu-ayu barang. Ketika kamu diberikan anugerah oleh Gusti Allah, wajah yang cantik, paras yang menarik, kowe kudu bersyukur, Nduk, Pak. Nggih. Supaya nih ayumu ki barokah, kuwi ayumu ki sedekahno yang cah nom-nom kuwi tadi. Loh, tegese sedekah ki nek ditakoni disauri kanthi asem guyu. Gawe senenge wong liya ki sedekah ngono. Nggih, Pak. Banyuwangenan iso ra, Nduk? Saged, Pak. Saged dibawani sik? Nggih. Nggih, bawa pamerno suaramu. Kaya apa? Banyuwangenan, Mambiat mayang ibu sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat, Pak. Salam golek mulih saka Pak Kangkong ya. Nggih, siap. Ibumu kae karo aku kenal. Oh. Ya, ya jasa, kaya apa suaramu? Ya. Mambiat Kaya Banyuwangi kuwi asline kelahiran ngendi lho, Nduk? Dalem? Kelahiranmu ngendi? Kula Wonogiri, Pak. Lho. Lah jare Surabaya. Besarnya di Surabaya, Pak. Oh, lahire mak crot ki ning Wonogiri. Wonogiri. Oh, terus Muryantara. Muryantara. Nggih. Oh. Mak crote teng Muryantara. Heeh, dadi anu brole iki ning Muryantara. Nggih. Layak darah Wonogiri tak sawangi rupamu kaya Pak Sutik gentong lho. Enek Wonogirine. Wah ngono ya. Ini suara Banyuwangen kok ya elok. Ayo neh. Suarane gandeng
Eluke Banyuwangi ya kaya ngono ya Nek ya. Nggih. Wah, nggih. Mau sampean dirasani karo Pak Yon sing beduk. Pripun? Pak Yon niku sing beduk niku lho. Ngrasani kalau kula Eva dilebokne duwe Jolaras Pak kena nggih sawang-sawangan ngono jare. Pak, ampun ngoten kok nek pacar kula cemburu lho. Walah ora. Teng mriki soalé. Endi? Lah kuwi sing anu ki, Sing nabuh apa? sing nabuh kendang tong. Kendang to gogo kuwi. Kuwi iki pacarmu. Nggih, Pak. Lah kowe ayu-ayu matamu picek lho. Lah iki ayu-ayu kok pacar kok kaya ngono lho. Wah, jan. Wis. Ya. Geger nek. Nggak ben bir kita kok genti iki wis seleramu nek tinggi men to, Go. Ya. Aduh, Pak, lanjut. Nyaram yahi Nuswantara. Mbokmu sinden ya? Nggih. Lah iya, nurunke anak pas. Mboke sinden duwe anak wedok dadi sinden pas. Nembe belajar Pak kula. Wah, luar biasa. Aku dalang, duwe anak lanang, iso dalang pas. Sing rapas ki nek yoga duwe anak maling. Lah. Nyeser men, Nduk. Ya, ya. Ya. Yanyu Dua malam bersama Dwi Jolaras Indonesia kerasan ya, Dok? Kerasan, Pak. Kerasan. Semben nah. Ya. Terus? Kang kalim ya lim ya. Iya, Cak. Masuk ta, Cak iki? Pak Yon. Piye, Pak Yon? Masuk nggih. Nah, wedok ayu ya ta, suarane apik, nggon janggut ki dekik ya. Padha karo bojone Bandi tukang son. Sing dekik ki malah lambene. Wah, kuwi gue ngawur ya. Yo. Nano tanah endah gumelaring ya. Taman Sari Nuswan Bacot sithik. Belambangan. Belambangan.
efeke kanca-kanca Dwijo Laras ki lek nabuk esuk lek rampak. Mergo sampe nenek. Napa nggih, Pak? Tenan delok to sawange. Ora enek sing do ngantuk. Sing ngantuk ora mangkat sing ngender. Turune. Ya kanca-kanca lek do ting klorok ngono nyawang. Wis. Jogor to dasare kompak kabeh kanca-kanca. Wah leh wong pira iki akeh men. Seneng aku angger sore. Angger isuk entekku kok akeh men. Ya go nek akeh men to ki. Ya ora apa-apa. Ya. Demi bahasa teman sekolah sementing kesenian tetep ngrembaka. Yo digarap. Sing ndang Banyuwangen. Iki ndangi pacarmu iki. Kendangi ya sayang. Oh alah. Malah ger. Luar biasa. Ya coba. Iki yo. Apa? Siklun cemburu, Pak. Siklun ki yo. Aja meneh kok nek wong wedok ayu. Wong roh bokong wedhuse bingung kok. Kamu itu udah tua-tua seperti saya ya. Matanya dijaga matanya. Ya. Yo, gerajakan Banyuwangi. Yo, Okva, dalos. Ayo joget induk Eva. Lanang wadon anak kami Sirasiran alam